Tot, nah iki bos. Iki piye iki? Bebas. Kau anak. Panas gendeng-gendeng. Gak inget kan. Eh? Ceritane iki kan aku kan mulai sik. Ya toh. Mbak ngulehno bumbu sing calon ki masak engko. Mbak Sita kan terus sider. Lah sedilut Mbak Sita kan mulai Pas gulai wis entar. Bawa saat mulai. mulai. Aku terus diparani Rita wingke tiba. Jadi Mbak Sita mau tiba diparani sapa? Digongane Pak Wardi. Disemprot. Anu nek. Balik sapa balik. Mbalekna lek minger to. Lek Sadin. Sering kuwi. Lek Sadin jreng. Terus bisa tinggi mbak anu apa ning kali kan. Dipijet wingi kok kono wis tak gendong wis iki gak iso yo. Kenceng ngene, kenceng terus ngene. Kenceng deng ra kena diblengkokno. Mau minger apa Posisi gandu iki kan gandu iki meslek rene. Oh, betul gulai ngalor. Gulai ngalor nabrak padas lho, nabrak padas. Oh, obrolnya nabrak padas. Jalannya cilik lho. Jalannya cilik. Ya ngono Bos, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi ceritanya Mbak Sita oleh halangan, Bos, oleh halangan. Apa? Oleh pengalaman. Oleh pengalaman. Halangan. Iki lho si abuh lho. Mulai hidra oleh halangan. Iki lho. Iki anu iki Bos, kengke gandu iki. Sejauh las kena. Kuwi piye dikan anu? Tiang-tiang lho. Lah nyapa tadi selimuti? Lah Mbak Sita oleh halangan Bos bar ider. Iya. Ini kan wis omongan nang Lebang. Aku ngenteni blonjo, ngenteni ider. Iya apa YouTube pengen tadi. Kan aku kan ora tau lah, aku ora roh regane. Lah kono aku mulai ngulehno bumbu sing calon ki masak sore. Lah kene mulai. Nyipi ya arep bancang sujine wong sak keluarga gak sih. Arep bancang tahlilan nek masjid ngene iki lho kok ya gak sida. Gara-gara yo terus lha terus sampun iki dienggo apa nek gak sida ya. Lah ya sego beras cuman kaya mbak. Oh ngipi. Yo ngipi. Mbok wis ngipi, Bos ngipi gak menak. Ngipi gak menak. Ya ini pikir benih. Ngipi kayak benih ya apik ta barang bolong dibunteti kok. Kaya ngono. Apa yo yo. Nek ngipi bancang wong sego. Sego ki kira-kira kan rezekine. Aku ngipi kayak benih tiap benih emak Ngipi kayak benih. karo TV benih emak mi kayak nak. Tapi kok ora sida kata yicik. Lah yo tegese wis gak sida. Tapi ki piye, Bu? Maksudnya sikilmu sing mbok anu, piye? Oh gak apa-apa, piye nek ditek koyo wong gak apa-apa lho mesti. Mate randang mate ki lorone piye? Kan Sing cek ya seneng kumpul kuwi. nggih ngangkat kung kuat. Ya jadi anu. Oh gak sikil jempolan. Apa-apano. Iso nek jempolan. Anu sing iki bener sing iki lho seneng dengkul. Gosong iki sak minggat. Iya ki kan nggih Pak Wardi ngomongi ki disemprot engko delok anune piye reaksine. Lah kok nek kira-kira gak sida engko dirosen. Lah awakmu ki ya. Lah ki eneng to? Ora nganggo tank juwe. Lho semprot. Kemeng kuwi kaya kesel. Iya enek wae lho. Kemeng keselan semprot. Kemeng kesel disemprot. Semprot bat gurem apa piye? Aku dene iki ini gawe ya wis ngingeti bae. Ning ate. Pas munggah kok. Iki lho, nggih Bu. Anumu iki lho. Enggak kan iki. Lah tak genjong wi iki wi gandu iki tak demek lho, gandune kok ning kene niki, ning kene iki Bos. Manggo niki. Dideleng ning kidul dalan kok wedi nek ditemok. Berarti posisi wingke pas dibuah gak nek wong. Dalan arep rene mbok lali. Anu anaknya esuk iki. Wah. Nangis.
gak sambok tulungi aku celokno Jono apa sapa kono. Takut diparani Umi. Wong mlayu munggah. Mlayu munggah marani iki sing marani aku Umi. Ya. Tra Umi wis ngetan rene. Arep blonjo ngenteni Mbak Sita. Lha wong ning ndi to aku ki ngono. Wong ning Ali ta, wong ning Ali. Buah ning Ali. Yen kono ya anu abi. Lah aku ki terus apa ki selangku ki tak getakno. Lah tek nang kali kok suwi meneh ndi wong ki. Nang kali ndi ta wis tok kali. Lah ora temen kok toleh-toleh kan barita celana Mas Jono. Lah terus Umi ngetan aku mlayu. Kadang Mas Jono ta parani ya. Aku mlayu. Masa kuwi ana wong ngulon aku ngingeti. Aku mlayu sik karo Ratno ke lah Umi. Mikire marani Mas Jono. Marani aku. Terus kok Terus aku mlayu. Jadi tiba ning blonjong tak blonjong ndi tak samare bruk. Ya apa? Oh, gak nek karang aku cah yo. Aku Berarti pakai glorot. Oh ya ora jeplek iki ning Jepang. Bak langsung ning gone iki. karena nek ning brok aku ero ngomong aku. Wis ning dhuwur. Aku Iki. pikir aku yang ngene lho. Anu Lho, satu-satu iki. dek yo ra ketok kok. Posisine kok Enggak iya kan ngono. Lah tak inceng iki kok kandang dos ora ketok. Iya. Wong ora ketok ana pandukane kan. Tapi ngelidikas apa? Ngerti? Ratno rong teko nge Dika kertak cowok iki suprat karo anu Lek Sarina apa sapa Manja. Dika sing nang montore. Ya, tapi Dika nggotok genjong apa ya kuat. Posisi gak kuat iki perkarane kan iki sing sikil iki gak iso diblengkokno ki nggih. Seni ya. Seni pegang Lah nek pucuk. pomone posisi sikil Ya wedi lho. lah aku lo keringet terus sampai kaya adus aku lo sampai Aku ya Loh, serang lah, aku dideki Suwarno angger tindak dideki Suwarno dengkulku. Ki kejarku ki lara iku kaki Suwarno. Gandakku make kecer, gandakku melok Nuntungane gandakku make dikongkon. kecer. Mbak Sita ki sikile gak apa-apa, maksudnya ndang waras bendang iso blonjo neh ndang iso internet. Iki kan aku apa? Mulai sik yo mulihno kuwi karo Mbak Tri Mbak Tit kan ning omah dhewe. Aku mulai sik. Omahe sama omongan ki lho, asine to. Omongan awake dhewe. Mare madhep nebruk barang. Wah, lanang kon genti bakul ngono. Heeh. Kene bruk kok nggih. Neng dhuwure, Bruk. Yo Bruk kok. Bruk kena lho, Bruk itu. Bumur ki lho. Heeh. Terlalu regane ya. Bruk sing kuwidul. umur. Bruke bumur. Karena omongane iki ya wis ra karepe. Ora karepe dhewe, Mbak. Wong barang lebih nek wong lanang kon genti bakul ya ora regane ngono. Gak ero aku gak ero regane. Tak delok nang bloke. Lah rasa dulu kok Mbak Sita oleh halangan tiba. Tapi nek sing dengkul ki mbok nggih kok gak apa? Iso. Iso. Nek diblengkokno iso, Bos. Tapi nek nggih njunjung gak kuat. Terang junjung bungan. Iki sing jarem perkara iki nggih gandu iki ngalih rene. Suwo iki Posisine ngalih, Bos. Iya, mungkin dia. Dia pakai. Mbakmu imbahe anu ben obate nanti Umbi. manu apa? Kajengane sapa itu ya? Sotone gontak. Ngerti ana. Nene iki sotone. Nek iki pakai aduh, pakai. Sing ngono, Bos. Inggep iwut wong sak bayi. Sita oleh halangan, Bos. Dadi ki rencanane aku kan rencana mancing karo Pakdi yo kengko aku ketoke gak iso, Bos. Soale Mbak Sita oleh halangan. Aku gak iso melu mancing. Kan rencanane kan TBB PS tim tekek, kengko kan mancing. Neng kali. Yo. Mati. Kok begong mati atau? Dadi to. Ini sore to ke? Iso kapan arek? Rencanane kan iki. Iya. Tapi kok nek pamane aku gak iso engko kepengko budal gak apa-apa, engko aku tak ngubungi kono nek pamane sida, nek sida kingko. Mancing. Ya. Gak mati gak vlog gak apa-apa kan wis ning vlog kono. Iwak alah, iwak kentalan kono, lolos kono. Apa dipancing?
Anjingnya apa? Anjing kudu Setik apa nganggo setik. Iki engke. Enek mau numpak motor. Lah kowe arep nendi jere? Dararan numpak mobil kan endi yang gitu. Katamu iki ngono wae. Rendi jadi ngelebat Mbak tak tiba. Jere oga war dolan nendi. To. Iya lah tadi kuwi numpak mobil sing tulisan isor ki ora tak waca, ngelebat ya ora tak waca. Glebat. Ya kan aku guys. Ngerti ngelebat lagi kini Mbak tadi so iter satu. Later aku mulai sik. Ya bingkap. Numpak mobil. Terus numpak mobil terane aku arep Pe kelancarane. nglencer. Kan doe anggar numpak mobil nglencer ngono. Jak ngono mesti. Ora tadi kuwi arep dolan di apa gua mobil. Oh, ngono bos. Ya engko nek mancing kok ngenteni info wong Pak Di nek mancing. Lagi engko kan rencanane awake dhewe kan kegiatane akeh kok. Lah engko sore kan rencanane arep apa? Bakar arep nyate. Tidak nek koyo ngono piye. Lah iya otomatis ki engko gak sida, Mbak Sita gak iso. Iya ben sak marine. Sak marine lagi Mbak Sita posisi kayak ngono, Bos. Jadi ngono iki sing ngundungane dulur-dulur muga-muga sekali Mbak Sita gak apa-apa Bos pindang waras, pindang iso bakal neh. Jadi ngono. Ampun. Iki kontenku tak akhiri kene Bos. Pokoknya sekian dan terima kasih. Ikuti terus video-video berikutnya. Jadi salam aso, salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.